Hop. Ha. Ho. Ha. Ha. Ho. Ayo terus. Kandel. Tanggapan wong loro e metune beda lho. Sing kandel, kurang kandel. Hei. Metune kleru. Ganongane metune ganongan lah kok ijo-ijo kowe ngene tuan rumah. Lampu ini kok ngene tuan rumah iki. Ireng cik-cik. Eh, sing ngene sapa? Iku dene tontong dandang deng. Lah tontong dandang deng lho pengkrawet ijo-ijo. Yo ngene kok iso. Langkel. Oh iya. Balik ke kelih awak, Dos. Kresekmu isine apa?
Gus, baleni kok kono Gus, rodok kepawon Gus, kepawon. Baleni. Kono ki aja nyemoni ngono kuwi. Baleni kepawon. Lah, kepawon. Kepawon, kepawon. Kurang adoh. Enggak go kerupuk. Ayo. Nyandi. Mau madang apa nyapo? Penghayatan tikus wis dadi lho, Pak. Lah iya, panggah ijo-ijo neh. Gatimu, Pak Mat. Panggah ijo-ijo yo. Panggah ijo-ijo. Yo. Asik. Iki tikus kawe. Iya. Asik. Tikus kawe. Yo. Yo. Wis klaro. Oh ya. Yo. Ya. Wah, sebelah kene, sebelah kene, ya. Apa ning bose tikus apa? Awake iki kudu menjiwai. Menjiwai apa? Sumpah aku koyo ngene. Sebagai seniman iki kita ditanggap ning ngendi nggon dadi tikus ya iso. Sesuk dadi celeng ya iso. Kudu menjiwai. Sing ora iso sitok ya. Alise delon. Sing ora sitok ora sitok ya apa? Sing ora iso sitok apa? Dadi tengu. Mergo cilik. Astagfirullah. Terus kowe tanggapan ning ndi? Ngono selamat. Selamat ki sapamu? Selamat to? Heeh. Dulurku lanang. Wis sesuk tanggapan ning bungu macak ngene gelem ora? Gak. Lah nyapa? Moro tuku ndelok. Blok. Meru, ya dhewe salah alamat. Lu salah alamat blas iki. Sing biasane dadi tikus ki sapa? Selamat. Mat. Gereten lho Dus, gereten Dus. Gereten kan munggah. Heh, gereten. Heh. Gereten. Oh, iki Yongko.
Ya engko. Awake dhewe awake dhewe pembukaan iki mau kan ya kuwi. Lah nyapa aku ditabu ijo-ijo. Sing njaluk ya Sika. Kowe marai. Lho kentese cangkeme padha tuh iku sepuwur sis. Ngene ngene. Lho trae titisane slamet. Titisane slamet walah ngono kuwi. Lah kok iki ning kono bedane kono tikuse tikus api. Apa? Tikus sing mlayu-mlayu ning dhuwur. Brit. Britnya aku. Kuyo. Yo kan. Yeah.
Mas Agus. Piye, Yas? Sing duwe gawe iki mau saya alismu kaya dora ngono. Sing duwe gawe iki istimewa sekali. Istimewa. Ora kurang nekane awake dhewe tok. Ternyata Boloriok 50% Boloriok hadir. Bener. Iki 50% penonton. Iki yo enek bintang tamune. Moso, Pak Slamet, Pak Slamet ngrawuhi bintang tamu. Songko Kalimantan Tengah. Peraruh to. Eleh. Raro ta? Lah bintang tamune prawae dhewe tok. Udu enek si tongkas. Wah kodak. Wonge ganteng. Kayak ya kaya tikus ngono kuwi. Ora, iki rada ganteng titik. Rada ganteng. Luwih aman. Berarti manis e, Pak ya? Pol manis e. Masa to? Tenan. Engko jolodot udu. Tenan iki. Pak Slamet ing rawi bintang tamu. Oh, saka Kalimantan Tengah. Mbah Yono. Udu. Kowe kok ngayal to? Udu. Udah. Tapi ngene lho, Dik. Piye? Awak dhewe iki ora kru bintang tamu sing ditekokne. Lah terus apa? Kene mau bengi iki mau. Pengendange ngeben cekok. Wah, iso. Ora mah itu. Bah, bapak-bapak, ibu-ibu, masyarakat Blebakan, reokan iki istimewa. Jenengan lho, kami tuwa e gelem ngendang. Wes. Kami tuwa lho ya. Tenan lho. Seniman reok niku komplit, Bu. Komplit. Kami tuwa gelem ngendang. Terus cari lho gelem nyompret. Cari nyompret. Cari pulung. Cari pembarong iki lho sapa lo ketua Karang Taruna Rono Sentanan iki yo Bapak Alek iki masamu Bapak Alek lo kuwi masamu piye Pak Kiai Alek iki kuwi Kiai Pol Alek kuwi heeh Kiai enek lo pembarong kok beton ya enek kok beton ya enek singo kleru wis gomblah ora kurasi tok sapa tukang kempul kok lho sapa bang titil kaya tukang kempul bang titil komplit Bu oh iya niki bang titil jane iki Bu tenan jenengan mau bapak-bapak ibu-ibu mengke setelah ningali reok mbok bilih jenengan bapak-bapak ibu badhe nyilih duit monggo nyilih duit monggo nika nika tiang kempul nika tiga kempul iki leh apa butone tenan ora bintang wis ono tenan iki ganteng lho ganteng oh iya tabune apa Pak serapat ya, iki ngono artis TikTok. TikTokan ngono kae. Iya. Artis kebun binatang lah. Udu, kowe iki ngeyel domo. Iki wonge ganteng ya. Ganteng ya. Putih, gagah gedhe. Umure sekitar 16 tahun. 16 tahun. Weh, ndahne aku ya. Yo, cewek-cewek iki rondo-rondo. Rondo-rondo padha seneng. Iya, lah ya. Ayo serapat. Disepoti, Mas. Digi loh, bintang tamu yang amat sih. Bayano. Digi lagi. Eo.
Gas. Lolo. Lolo. Yos, bintang tamu nanti Yos. Walang kele. Yos, walang kele. Bintang tamu nanti. Punti bu, kok mboten medal? Eh? Bintang tamu nanti. Bintang tamu nanti. Sopo? Jeneng emper. Bintang tamu. Pak Samet nih, Kalimantan Tengah loh. Nanti. Si, tak teko. Asem, Mat Samet. Yakre. Bintang tamu nanti. Oke, tanong. Kalimantan Tengah. Ayo. Bintang tamu siapa? Bintang matamu. Malah bintang matamu. Pamet putih tiange. Bintang tamu siapa? Ngejaran tak gecek loh. Pamet putih gede duwur ganteng, umurnya 26 tahun, sing metu kisut. Kisut. Tak urus iki. Bintang tamu kowe bluk moncrot ini lho iki. Iki siapa? Madep porono di syuting lho iki. Omong apa bodoan. Lho. Si aku kuwi tate kok. Iki piye aku kok bingung lho bengi iki. Omong apa? Sik. Sik. Wong ngomong aku punya dibuntuti. Wulan dledek kok. Bintang tamu. Pak Met ngono. Lah kok matamu lho iku pengi bosok tibake. Bintang tamu. Dikane sik, Mak. Ya, sik, mawur ki. Bintang tamu. Pak Met. Jenengan bintang tamu. Pak Met pundi? Oh. Ora. Sito. Aku ki ado-ado lho. Ado-ado lho kok Kalimantan lho. Nekane bintang tamu. Jarene kok bintang tamu dengan lho, aku ki dianggap bintang tamu apa? Si jenenge Slamet ki sapa? Aku tak pengen run, aku ya kan paling tidak aku kan pengen kenalan to. Slamet. Slamet endi? Bojone barang nang ndi kok? Cik. Bojone Slamet iki sing ndi? Pak Slamet endi? Lekas krumu badhe badhe teler kabeh. Oh alah, kru. Pak Slamet. Ki Slamet. Pak Slamet yo alah. Lho. Blok jane. Oh alah. Oh piye? Rene. Rene gara-gara. Ora teko. Jare Pak Slamet tekane bintang tamu sing Kalimantan. Wonge gedhe dhuwur putih, umure 26 taun. Lha sing teko kaya botok. Yo iki tak mau. Mas, Allah. Oh, sing gadah hajat iki Pak Slamet iki niki. Ya Allah Pak Slamet. Ya Allah, sumpah aku ora tenang. Pengapunten kang kata Pak Slamet nggih. Ya Allah. Dialog pun tenang tawon. Lho, suaraku entek lho. Heh. Suara tak apa tak gadek nih Tomat? Gadek nih. Pak Slamet nanti. Pak Slamet nih sing iki, bintang tamu niki. Bintang tamu niki kaya. Iya iki kaya tiki loh. Iki blekok, kaya blekok ke pelidas truk ini. Aduh ngundang bakal tempurang. Sik. Walah. Jenengan toh ya Allah. Jadi aku ya ngerti ya. Sing jenenge Semir iki kamu. Kok Semir? Komir. Komir. Ala mer. Rong patang kono. Sik. Makane julup nang kali. Iki sing de. Lho nek areng gantung sapa? Oh, ganti kabel. Sik. Ben ditoto sik. Sing diatur ben dikenal. Nyuwun sewu para undangan penonton sedaya. Niki salah kaprah. Salah komunikasi. Salah kedaden. Ora lho, jenengane Pak Slamet iki kok. Nanggap wong ngono. Wong nanggap nyun sae lho Pak Slamet. Lah rupane abang kodho kok. Ora lho jenenge Pak Slamet iki lho. Ora mbang. Nanggap reyok. Lah kok wong pekok kabeh sampean tanggap ya Allah.
Yo, nyun sewu lho Pak Slamet nggih. Ngapunten ingkang kathah. Nggih dados 500 mawon. Mboten ngeten. Terus terang mawon nggih. Tasih sepindhan iki wau ngapunten kula telat nggih. Ngapunten. Lah napa Mak? Panjenenganipun Pak Slamet nggih ngajatir pernikahan. Pernikahan alhamdulillah. Barokahullah ya Allah. Pak Slamet tibae. Tak pikir iki Slamet iki gak gedhi dhuwur pidekso. Lah kok sak tikus pidi? Tuan rumah lho kok iso. Tuan rumah. Ngapunten, ngapunten. Ya Allah, ya Allah. Blenyok wis tuan rumah iki. Tuan rumah. Iki aja kaya yo. Tak undang rene iki aku lho sing undang. Oh ya Allah. Oh nggih nggih, monggo katon api narak, katon api narak. Aku iki penasaran karo Pak Ahmad. Nggih monggo ngapunten. Monggo benar mriyen kali boleh. Oh lah nggih. Mene mati. Oh nggih nggih. Yeah. Iki tak gawa randi lho. Wes. Sampeyan asmane Mas? Kula Agus. Agus. Kula. Mas Boy. Oh, Mas Boy. Jadi Jokomir. Ya, apa? Alhamdulillah. Boy Ran. Jokomir. Jokomir. Ya. Jokomir. Lah. Alhamdulillah para rawuh, para undangan sedaya ngapunten ingkang kathah. Radi randat niki wau macet. Macet. Jenengan macet, Pak? Macet. Daleme pundi? Nggih, asli kula asli jane kula Taman Sumaroto. Taman Sumaroto. Jenengan Kauman kalih mriki macet. Sik to. Aku kar cerita doh. Oh, kenyih. Oh, iki teragane narik ning Dom Banteng. Oh, alah. Oh, alah. Wis. Sing domone Heri. Itu. Kang Heri. Nek nggo arane Bang Plecit. Bang Plecit ya. Nggih jenengan rawuh King Sumaroto dugi mriki. Nggih. Sepindah ngaturaken gunging panuwun ingkang kathah. Nggih. Wijeng dalu sedaya kemawon. Nggih. Nyuwun sewu nggih. Nggih. Alhamdulillah. Ing dalu menika panjenenganipun Bapak Slamet keluarga putrah dinten iki ngregengaken swasana menghibur kanca dulur amargi rungono. Menang. Yes. Aku ki arep matur karo janene Bapak Slamet. Nggih. Alhamdulillah. Mugi-mugi panjenenganipun Bapak Slamet keluarga putra. Iki aku risih gila to aku. Ora, gila. Kowe karo aku nafsu to ngancani, ngancani. Aku ki ngancani. Ngancani sampean iku lho. Adoh. Adoh-adoh. Aku nyawang wajahe kumpir utange akeh to. Iso kelompok ngono. Jenengan iki aja ngecek aku, aja ngecek aku pe wong tuwek. Oh alah. Kan utamu kae. Kaya wong tipis duit sarakaran kae. Poh, poh. Rumah sampe kandel, kandel. Kandel berarti. Tipis. Ya, di rumahnya tenanan. Tipis. Tipis. Mugi-mugi jane bener bawa selamat sak keluarga. Heeh. Ing siang wau sampun resepsi nggih. Alhamdulillah dina niki kantun seneng suka parisuka. Nanggap kanca-kanca. Wah, jadilane. Jane aku kro wau dipun anu kali ibuke jadilane jane 80 Pak Komir. Alhamdulillah niku sing dugi dugi nule ilang, nule ilang. 7. Nggih. 6 7. Istimewa. Sing separo lebih niki wau alhamdulillah mendadak ada acara yang tidak bisa ditinggalkan. Pembarongnya niki wau enten Papua, Kalimantan, Sumatera, terus Jawa Tengah, Jawa Timur. Jadi ini Gang 11 tambah 20. 20 berarti. Sing teko bae luwak awu wis gak apa-apa. Ora apa-apa. Saenten mamang ngapunten Pak Slamet nggih. Nganti menungsane ngono kae. Kaya ngono kuwi lho wong ini guri. Wong ini lho. Lah lha wong kok peteng dedet. Hei. Hei aduh kowe iki kok. Lah lampu kaya ngene lho. Slamet iki. Wong kok kaya maesan. Aduh. Ki wasamu. Hah? Ora lah apa aku tau diles-iles kok. Walesku ya ning kene iki. Aku ki sing tak tekone nomor 1, Pak. Ora, sing ngene. Alhamdulillah ya Gusti Allah ki maringi panjang umur. Panjang umur sedaya, Pak. Tahu penekan. Penekan. Sing mentul-mentul kae. Ceblok, ceblok, Pak. Blek. Ta
karo aku nek mati lho. Bae. Lah kok iso urip klet karo aspal lho. Jane yo. Kok iso urip. Akhire aku ya Allah, ya Gusti Allah. Bae tangi to. Tangi. Ya krono aku. Tak tampani blek-blek. Gampang. Piye? Tak ombeni ora gelem. Ora ombeni ora kowe. Tak aku ora gelem, banyu ora gelem. Gampang. Gampang. Marine. Marine napa? Tak uyuhi. Kowe kal, kowe lah puanane, menene tak tokne mudhun karemu ora karemu ceblok. Sing kula ting alhamdulillah alhamdulillah diberi panjang umur. Alhamdulillah. Mugi-mugi panjenenganipun bapa selamat ing bengi nekake. Dulur kanca tangga saking apik Pak Slamet. Nggih. Senaoso menungsane kaya ngono. Heeh. Aja. Walah kancane iki tublek-blek. Bola seniman reok. Rawuh kabeh alhamdulillah. Iwo nengen mburi bae. Walah sing dodol masyaallah Pak. Muga-muga penyanyane Pak Slamet ya ora roboh. Nggih. Tambah bakoh. Tambah bakoh. Wah, jan hebat tenan Pak. Nggih, selamat mugi-mugi putranipun menjadi keluarga yang sakinah mawaddah untuk menempuh hidup baru. Mas Sinten. Mas Sinten. Mas Dedi Suslamet. Kok Dedi Suslamet iki lho? Kok Dedi Suslamet teh? Dedi. Dedi Suslamet. Lah iya, kuwi kan apa ki apa ya istilahnya ki nggawa asmane wong tuwa. Oh iya. Nah, putrine sinten Pak Slamet? Nina. Bobo. Nina Bobo. Oh alah. Sopo Pak? Oh alah, Dik. Nekane gandengan gak rodok sudah kerungon. Kalian Mbak Pina. Pina. Cik, nak dulure Pina Panduwinata. Aku ya artis yaan ya kuwi. Pak Mir. Piye? Pesenku kursi tok Pak Mir. Piye? Oh. Yang pengantin anyar. Heeh. Engko nenek tikus glubukan ning dhuwur toknae Mas ya. Lah nyapa? Lah nyapa? Lah nyapa? Pak Dewi. Pak Dewi ya. Oh. Samarku ya kuwi ya. Ya iya. Kak glubak-glubuk glubak-glubuk. Terus Pak E. Ya ya. Samarku ngono. Lha iki terus sandinge. Sandinge. Lupa kelubuk lubuk untuk Pak eh para tuane lagi. Aja digojloki. Ora. Aku arep rene mau kan bojoku eh ya ponakku. Ponakku. Ku hidro-hidro. Perkane nyapa? Wis jam 3:08 dan pengen jatil. Eh, pasang alis, pasang hidup. Bocah dik godhok kanji tinggi opo aku. Terus ponakku. Oh modern aku melu kong. Ya ora aku sanu. Wis anu anu pengen ku dandan sinden nyinden karpe penyumbang lah karena aku kenal dulure Pak Slamet. Pasang idep. Lime kanji kuwi nggih. Walah, wong modern kok kanji lho. Aku ya ora ngerti. Wong kok iso. Bu areng mlebu metu. Mlebu metu maca kipas angin cepot neh. Cepot neh. Alis idep. Idep. Cepot neh tak lirik nyapo aku lho. Pak kelepat nggo sepeda pancal. Nyandi toko golek lem. Golek apa? Golek lem Alteco. Nggih ngelet idep ki lho. Alteco. Heeh. Dahne yo. Buar tak tuwokne, aku arep budal. Buar ku ya ya ngene. Nyapo kuwi? Alteco klet kabeh. Didudut ora kena. Ora kena. Tak tokne geger arep macet tak goyang Solo. Dalah. Mripate amblek. Mripat tok amblek. Lah piye ora iso melek. Wong Pak Met ya tau kok. Piye? Metu nikus iki lampune mati. Ya terus ngelak sing diombe Alteco. Dadi sepengi ngene. Aku ora Pak Met sepengi ngene lho. Lambene kelem Alteco dikira aku wah. Arep munggah panggung gilir diombe aku. Diombe. Terus sepengi ngene lho. Nyuruh tok. Kan Alteco kuwi. Iya. Alhamdulillah ikile ikingko sampai esuk. Sampai esuk bae. Sampai esuk. Bintang tamu Mbah jadi ler istimewa. Wis to bene, kita nengne sik, apa dhe ngocah sik. Bene puas. Iki komplit iki. Kok batek kon serampat-serampat ae to. Yo yo. Wis jajal. Jajal sik. Serampat yo. Yo. Kae. Hey!
multi talenta. Luar biasa. Double talenta. Lah diparani lah. Niki Pak, niki Pak nyolong pite iki diparani Pak Topik. Alhamdulillah matur nuwun. Nggih, Mak Pak, aku arep digowo. Aku mau dek iki bar digowo, arep digowo nang. Niki multi talenta. Multi talenta. Iso apa ae? Jan. Iso apa ae, Gus? Iso apa ae iki? Iki serampat ya iso. Serampat iso. Kono ya iso. Pinter. Sik rangkepan ora. Nggih. Ngono nggih saged. Hah? Boyoke kecetit. Biyen iki yo. Ngono-ngono yo, ngono. Ngono sik. Aja kenyih. Eh, sik ngono sik. Dak, wis. Aku yang nggawa bojo. Lho. Bojo? Kuwi bojomu? Ya Allah. Eh? Sopo wong lanang iki? Bocah iki ero iki. Iya. Sopo iki? Wong bocah blinga-blinga kok ngene kok. Kuwi aja omong lanang. Oh, iki blinga-blinga kok ngene kok. Nyun sewu, Pak Mat. Kula mbeta bojo kok dikira mamerne nggih mboten. Wah, iki bojomu? Omah-omah. Wis 3 tahun ya. Pengir 3 tahun. Telung tahun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki apa lho iki? Sayang, sayang bojo, bojo. Oh iya. Bojo ya sayang. Heeh, dipelukno, dipelukno. Selama awake dhewe omah-omah iki 3 tahun. 3 tahun. Delalah duwe anak. Piro? Anake piro? Anake piro? Kae lahir pisan kembar ya, Mah. Kembar? Alah, alah. Aku rowingi. Meneng kata ceritane. Apa? Kembar loro lanang kabeh. Lanang kabeh. Lah kok sikile ilang kabeh? Sikile ilang. Ya salah. Tapi ya wis piye tak ya tak syukuri wong kabeh iki ya keluarga. Ya kudu disyukuri. Ah. Lingguh lingguh lingguh. Lingguh kene, Dek. Kayak gayengan. Alah. Aku tak banting bosok to kowe. Eh, bojo ati banting yo seneng yo seneng sayang sayang. Iki yo awake dhewe iki menghibur. Apa yo? Diatur rawurene. Rawurene. Kok kene karo penyanyi Pak Slamet. Kalian ibu wis slamet kon menghibur. Menghibur. Para undangan tamu. Tamu. Kok sampai mulih diamplopi tok tompo. Kebacut. Oh, berarti. Wah, rungono situ. Asik iki orang ngandani awakmu bojoku dhewe kok. Oh, ngono. Peh, eling-elingen kuwi sik apa ya? Baturku pentas ning kono nang kene. Padhe selamat kuwi ya. Cepang bayi bojomu peh. Ya Allah. Niki yo. Alah menungso kaya buta, kaya buta. Iki ning daleme pas lanang iki tak pamerke bene kanca-kanca seniman riyo iki bene ro nek awakmu iki bojoku ngono lho. Paham? Yes. Eh. Ora ki yo ngene iki bojone iki ora gelem omong. Walah ngono kuwi. Kuwi lek nek wong akeh ora gelem omong. Iki. Iya. Tapi asli suwayange pol. Oh alat. Piye? Yo wis ngene lho, Nduk. Yo kabeh iki didelok sing ben. Lah, yo. Yo ngono wong yo bojo. Bojo iki yo ngono. Mesra, mesra. Oh alat. Oh yo. Yo ngono kok bojo iki mesra. Kula boten pamer kali para rawuh undangan sedaya. Iki yo. Loh, lho karo sik asa metutno. Kae iblis lanat kae iki. Nanti ya semelu. Engko barang pawon resik kae engko. Aku susu gila to. Sikilmu iki lho ora menak dipirsani. Iki sing hati-hati. Bolo-bolo YouTuber wah rawuh kabeh. Indosiar, CTV, ya Allah. Matur nuwun Mas Slamet nggih.
Ya suka sakti raiso mau. Pojok pitu. Oh, pojok pitu. Alhamdulillah rawuh sedaya. Muga-mugi tansah paringan mulujeng bolo-bolo saking YouTuber, saking TV JTP, Indosiar. Ya. Tapi kamerane kok tersembunyi ya. Piye iki? Tok bayar apa ora? Wong nekane TV kok kamera tersembunyi iki. Jeh, jampet tenanane. Papa. Da piye-piye, Nduk? Aku tumokno karo Pak Slamet to, Papa? Piye? Tumokno karo Pak Slamet. Aja ritak. Kenapa? Aku ora tega. Kenapa? Alah, tiwas mulih mutah-mutah kowe iku. Tenan wis ora sangku enek arep bali tak kenalne. Ya wis enekno. Heeh, ya wis. Terus aku kok nyapa? Ya engko sik to, karo leren aku. Wis to gayeng-gayeng. Mangkane to. Wis nang omah ae. Kok tuwa bae kok. Makane ngene lho. Karepku ki nek aku pintas niki sampean ora usah melu, mbok yo sadar diri. Wong apa-apa ki yo. Apa-apa tak wene kowe. Apa ae? Oleh hasil nyo amplop. Iki hasilku. Kurang apa aku ki? Kurang. Piye? Kurang bagus. Kurang ajar. Wis ben aja dikateke. Ya wis ngono kuwi ya, beteke ya nyengkuyung penjarane. Yo ngene iki lho. Nyoboto awake dhewe. Oh, matur nuwun lho, Ger. Heeh. Engko gampang lho ya. Ah. Ya wis ora apa-apa. Awak dhewe cerita karo didahar. Oh, lha iki bosok ta. Wontene niku, pun kok sak wontene. Niku anu lho, niku marjan 2017 iki. Delone rupian-rupian. Lah kok krupuk entah kok suguh nemet, met ya Allah. Lekin tak pangan ora yo, iki jenane ungkal lho iki iki. Ora lho bojone Slamet barang iki dedet ta piye lho. Aku kok sama siji, Mas. Piye? Lah ungkal disuguhane iki jane. Ya to. Lah iki kok lapo wae nyakot rek utumu ketok to. Kowe iki karek mangan kok bingung. Ini lo mangane enak. Blok karep mangane wis. Mandel. Nah. Oh, ala. Iki piye lho iki? Nang. Bela kocrok. Jeruk mer kecut. Ayo. Iki daharan, daharan lho iki. Wes. Weh. Yos. Ngelak, Yos. Yos ngelak, ngelak. Ngelak. Ngelak, Yos. Ngelak, Yos. Kita bagus, ya. Piye, piye? Jessica, itu bukan minuman, Jessica. Wes, wes. Wes, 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 wes. Wes, ya Allah. Alhamdulillah. Grr. Grr. Ya, so, so, so. Oh, se. Yes, enak tenan. Piye iki ade koyo ngene iki? Alah, aboh iki wis. Piye iki? Alah, aboh iki. Ya ta, ya ta. Ini le sauntara awake dhewe guyon matur. Ah. Sing baku awake dhewe menghibur para undangan tamu, sederek sedaya, lingkungan alhamdulillah iso memuaskan lan terima kasih panjenenganipun Bapak Slamet kalian Ibu sekeluarga. Moga kuwi tansah paringan wilujeng. Amin. Alhamdulillah bengi iki kanca-kanca seniman riyok se Kabupaten Ponorogo tumblebrek rawuh wonten dalem ing
Bobo Slamet. Nggih, benjing jam 3. Enak-enak. Pak Slamet, beh mbuh sida mbora arep nanggap ya tikus-tikusan saka Papua. Mbok menawa engko wektu nenek engko iso rawuh karek iku besok ki beritane piye? Jam 3 sore. Nyanti wong ngene kae. Iya kok saka Papua kan ono grup saka Paraga, tapi ya. Khusus tikus-tikusan. Khusus. Lah iso teko apa ora ngerti mbuh pesawate mbuh sampe apa ora saya enggak tahu. Awak dhewe kula nyuwun sewu Pak Slamet, kula minangka wakil saking kanca-kanca seniman, mbuh pilih wonten lodak letu atur, kula nyuwun ngapunten sak kathah-kathahipun. Kowe ki becek apa ora? Kula becek. Kowe becek apa ora? Ora. Bocah ki piye lho? Ya salah kabeh lah. Mengke disambung mulih biyen matone pun niki jadine dereng urung nari to nggih. Oh wis to. Oh. Pripun? Oh klonone urung. Klonone urung, klono. Klonone engko jam 4 esuk kesuwen mesuwen. Bi, ngapunten. Oh. Sik tate. Aku ngerti ya. Aku ngerti. Piye? Sing ngusul klono-klono pembareng-pembareng kuwi. Endi? Ya kowe kuwi. Lah kok enak men kadung gembyongan kok. Karepe ra gongku paling kok sak geblakane bar. Ayo. Klono ya. Ora. Klono nggih. Nggih. Klono. Klono. Ngene. Piye? Tak usul sik. Heeh. Krana topeng ya ora enak, badong ya ora enak. Engko tak bali sidru tak jiko. Engko keturon, kesuwen. Ora sah badhe sitik. Lek iki modelmu wis ngoto, Bil. Pacak ana, Bil. Pacak ana, Bil. Alah, aja. Aja ngul. Pacake, Bil. Aja gugul. Loh. Bojomu pacak ana, Bil. Bojomu pacak ana, Bil. Bojo nek romantis diceki wing ngono ora. Wati semedon. Kula niki nek bengi modar karo modar. Madeporono dipirsani lho. Iki penontone ning kono YouTuber JTP Indonesia. Bojone cuwempreng. Lego leh Slamet ada dibong cangkem ya. Tenan. Nah, kuwi lho, pas kuwi. Oh, wis pas. Nah, ya kuwi lho Pak Mat masuk. Cocok kuwi. Nah, yo. Beh, jan. Masuk. Yo. Cek. Sumpah demi Allah, sirku ora teko. Aku wis krasa. Loh, sumpah aku wis krasa. Teko dalane krasa nguyu. Wah, iki arep nyapo aku. Mampeng ora ngipi apa-apa. Plak-plak rewa raimu kuwi. Aja nesu, nesunan. Wah.
Yos, pasno yos. Pasangan terus, pasno. Pasangan terus. Kene tak pas nih. Lah lah lah, eh. Hayati. Kecilian. Cekelet Pak Mat. Papa gak boleh marah-marah kok setruke kumat kok piye kok iso. Mbah, seniman ini harus menghayati peran, Mbah. Eh, kualik. Weh, kualik, kualik. Seniman ki harus menghayati peran, Mbah. Lah. Kene, Gus. Alon-alon, Gus. Lah. Wis pas, Gus. Sing kenceng lho, Tos. Seniman iku harus menghayati. Sebel, ultra, lu, ultra, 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 lu, ultra, plak, ayo, plak, oh, oh, yos, ha, hey, hey, klono, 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 klono ni doyok, klono, klono mabuk iki ya, kebelek-belek, klono ni, iki piye, kok miliar, halo bio, sabetan, tos. Yo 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 hot oh klono nyawer oh ya nyawer ya ha ha ho ha hi ha ho hi ha ho ha hi ha ho ngitungi bocah bareng. Iki piye? Yes. Piye ta, Gus? Plak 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 plak. Tang, tak kira nek diwehne. Lah babake di. Babake di kantong. Ayu. Anak sapa kowe? Eh? Oh, ngode. Ora disekolah ning karo Pak Mbokmu. Oh ya. Ya ya ana. Piye? Sitoke kamu nanya, sitoke gak bahaya ta? Ditum, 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 disuwek, ditum, si, ditum. Mer, panjai. Loh, lah kok ada yang semaput. Beyuk. Beyuk. Oh iya. Ya leh, rong puluh hewle, ya. Sesok. Pokoknya melek Mbah Kumir pintas jaluk ya. Ah. Sesok di lapangan taap rono kabeh. Siji loro telu papat. Pak mbokmu, tak sabar kabeh. Piye? Rayu-rayu mancing, mancing. Ora mancing cewek. Berjalo ijo jane karo. Halo, Diana opo piye? Gak akring ngisi-ngisi. Apa temet, met ngenyek. Seniman padane apa-apa? Jabang bayi. Jabang bayi. Ayo, pare nyamar sapa kowe? Jabang bayi. Halah, tane sing ngono kuwi aku gragap. Jabang bayi. Bu. Bu Slamet. Bojomu sugih pelit. Arep nyawar aku rada. Endi wis selamat ki lho.
Jangkrik. Iki. Di. Iki lho. Bu Slamet. Bu Slamet sik ora ning kono. Kaya nek aku diwirangne kaya ngene lho. Ngene-ngene nang ati lho munyuke nyolong gedang kaya ngono. Iki wis. Klono wis. Serampat wis. Serampat wis. Ben matan wis. Nggih. Eh? Garong urung, garong urung, barong. Tak. Oke. Yeah.
ngisorin. Gus, Gus, Gus. Ya Allah, ya. Hei, Gus, ikan duyung, Gus. Ikan duyung. Aku gak kuat, Gus. Gus, aku gak kuat, Gus. Gus, latu-latu ini metu godong atas. Ikan duyung. Ikan duyung. Ya ngene wis seniman iki. Iki iki malah soyo galak. Kabeh bojo setia. Nah, bojo setia iki yo ngono. Gak sitoke dikasih kile. Ilang. Sikile sitoke kene. Iki nyambung lu kene kabeh. Leru. Iki matane ambles eneh. Leru. Kleru makmu, ya ampun. Kowe kru det lek. Ora nek manuh matane dedet kuwi. Nesu aku kuwi. Aja nesu. Nesu aku. Aja nesu. Kowe bojo, kowe bojo. Bu lanangmu tok digarap kaya ngene. Ora protes kok malah kepengke kemari kepoyo-poyo. Lah kaya ngene iki. Eh. Omahku kene lho. Orang ayo. Masalah, gandeng karo kok. Boloku kae. Sopo? Wong-wong iki. Salah mu. Heleh, opo tak ndedene elek. Sopo satunggalane kere apa? Metu ngendi jaleki engko aku? Kono wong wedok, kono dikepung. Mekke mawon Mbak ngene foto, saestu nggih. Dol-dol katoki dol. Njaluk ngene-ngene. Apa iki sing di sini tuwek barang kok. Wae barang wae. Manto. Arep. Wes, sualmu neng dhuwur wuwung. Iki bojo apa gengkel lho jangkrik. Aku senesu tenan iki bengi iki aku selama cuwit. Apa iki? Kuncung sampai gelung. Cipisan iki aku. Hae. Pedet ngiler. Nyapa? Ayo padet. Mah. Rudi pedet. Ngecos. Kok ora wani ne? Ngiler. Timbang tak ambung anggur di selera Pak Slamet tenan. Jangkrik. Cawat ya kok cawatku. Katokku lu nengin di. Nasang neng kono. Aman, tenang. Aman. Aman dengklikmu kuwi. Aja nesu dadi wong sing inawa hama aso birin ngono. Lah dengklikmu. Wong sabari kasih Gusti Allah lho. Wis ngerti. Wong sak negara numpak iki lho krungone maca piring iki. Desa napa numpak? Klumpang iku Klumpang. Blebakan. Dusun Blebakan. Kalau dusun Blebakan. Desa Klumpang. Numpang. Klumpang. Klumpang iki para perkorane numpak kuwi gak kok iso. Walah. Udah kentet to mat. Terus cengklekmu kuwi sarungmu. Bu, tapemu, Bu. Ayo Gano. Ya wis, Pak Mat kon ganong Pak Mat. Gingko, wis ora seto tabuhi meneng pokoke nek ubet kurung teko. Tenan kendhak kok sama tak itik-itik kendhak. Tenan. Wene. Bosok ya bosok. Endi? Sik digolekne ning kono lho. Sarung-sarung Bu, ora ana ya cawe kok cawet. Apa? Endi ya? Endi nyok? Katok. Lah ditenteni kok iso kowe iki. Terus golekno terus, daster terus. Sik tak golekne sik. Iki piye lho? Kowe tuan rumah lho. Wis pokoke pengrawit meneng nerung. Aku ora trimo. Ora trimo ya mulia.
Ayo minggat. Apa sabar piye? Eh, iki bojomu to, Tos. Tos. Nanti kedus ge. Eh, bojone kedus to kuwi? Layak to. Tak delok kok mburi tibake bokonge gedhe sih jangkrik. Sopo? Mbah, matane kedus iki dede to. Sinten, Mbah? Bojone kedus ge kan bokonge gedhe sih. Bojone kedus. Duduhno. Tete duduhno sing endi? Duduhno sing endi? Ayo, Mbah. Bodoh. Eh, geretan. Jare bojone kendhus. Kirik jaran ki. Oh, bojone kendhus iki reokan ora tau dijak wong. Oh ya, aku yo ngerti markara cacat. Kuwi kae bokonge gedhise kuwi kae. Bodoh. Terus, kuwi bojomu to? Bodoh. Oh iya, ya Siska dik jomblo ya. Yo. Piye narep rabi? Gantenge ganteng, Mas. Bu, Pak. Ning nyuwun sewu. Nyuwun sewu. Aja pisan-pisan topeng mantu. Nang sewu. Temu kula wis andang adek. Adek mir, gek nang adek. Ubetmu wis teko. Wesle. Ya Allah. Iki awake dhewe iki tanggapan lho, ora gredisan lho. Wes ngadeg, dekne. Geret medun. Mas Agus. Badhe tanglet, bae niki geran apa? Bae geran apa niki, Mas? Wah, wene ngono wayu. Ora lho. Piye? Ayo dienggolmu kuwi. Pengerawite bareng kok semangat nafsu kita pengendangi aku. Jan. Engko mana bar pentas, Mas? Tante ini soringin. Lampir ini toko Didi. Lampir ini toko Didi kakean. Didi. Telah terjadi nyolong katok. Kok sampai datang ke bujuku lurung. Diles, bosok. Iki ngempet ke. Lah iso kaya ngono kuwi lho. Matur, Mak. Spray, minyak, wah tabak apa mau? Apa tak semprot kabeh sam? Dhisik dhewe mang apa? Spray keliru. Sampai kelet latu-latuku. Keliru arep nyemprot minyak wangi. Ya Allah. Nyun sewu. Niku wau sampun komplit. Yo reok, yo ganong, ganong urung, yo banci, ganong urung. Omong dhewe. Mangklono, ganonge urung. Ayo ganong sik. Mekaten, biyen maton. Nggih, para derek dulur, niki dipun lanjut dadakipun. Nggih. Kula pribadi bilih wonten lodal atur. Dumateng para tamu undangan penonton khususipun Bapak Slamet Gutrah nyuwun ngapunten bila topik baridaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kasih wonten dadah merah pun mangsul.